Bu, Pak tumbas kuitiau. Ya ini telasnya mas. Telas. Iya mawon. Mie biasa kan tenan. Mie biasa. Nggih, ale Impun. nasi goreng. Mie biasa mawon. Nggih, pinten? Satu. Satu pedes mboten? Mie goreng satu pedes. Oh nggih. Dibungkus nggih. Oh nggih. Panggone iki nang kene iki bolo mie Surabaya Pak Mo. Lah ning kene iki ana nasi goreng, ana capcay, ana nasi mawut, ana mie goreng, ana capcay goreng, terus sing mie godhog ngono kuwi ya ana bolo. Ya lumayan komplit ning kene iki. Gek regane iki wis kene iki isih 12.000-an bolo. Mayoritas ning lain iki wis 13.000, kene iki isih 12.000-an. Kebetulan iki mau rene iki ora antri, dadi langsung dimasak. Gek iki aku ngenteni nang ngarep ngono kuwi. Nggone Jembar bolo. Panggone Jembar Risik yoan gek iki lokasine iki sadurunge tanjakan ngepung kuwi lho ngarep omahe Pak DPRD kuwi. Iki bukae saka sore sampai bengi yoan bolo. Aku pernah rene iki jam 12:30 kaya niki ya isih buka kok. Gek kae lagi gawe pesenanku sidone mie goreng bolo. Iki mau ceritane arep tuku kuitiau iki gek kuitione pas entek. Ya wis mie goreng wae siji dibungkus engko tak maem nang omah karo bojoku. Gek kae sing masaki bapake bolo terus ibuke kuwi gawe-gawe wedang terus bungkus-bungkus ngono kuwi. Iki kayane suami istri iki. Gek iki pesenanku kayane wis dadi. Pinten, Bu? 12. Nggih. Amit. Cangkep ya pas ya. Nggih, ketu nih, Mas. Matur suwun. Nggih. Ternyata kuitiaunya habis dan belilah mie goreng. Nah, iki bolo iki tadi regane iki wakai semen iki 12.000. Kuitiau ya ngono, kuitiau ya 12.000. Iki lokasine mau nang ngepung Karanganyar sadurunge tanjakan kuwi lho. Ngarep omahe Pak DPRD kuwi lho. Ngono kuwi jenenge apa mau? Mie Surabaya Pak Mo jenenge bolo Pak Mo. Nah ini bolo jan. Wes, dan iki ngoleh langsung tak mambae. Iki wakeh tenan iki, sumpah ora ngapusi. Nang kene iki yo semuki ngono lho bolo. Krasa yo bumbune asine krasa. Ora hambar lah intine. Sayurane ya akeh. Ana irisane ayam, ana irisane daging ayam, ana ati, terus ana timune. Mine bolo.